perkara iki perkara aku karo perkarane Kyai Prabu Ndorowati. Kowe aja melu-melu. Pak De tindak mau aku wis dipasrahi karo Pak De Ndorowati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pak De arep ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, kok ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping daya ning negara Ndorowati. Lah kok dadi kowe malah balake daya? Ora ana jamak lu paringi daya kok mangsuli daya? Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pak De, balekke Pak De aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku enekno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo Pak De-mu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumrahing kita swanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yang ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa mundun sewu lho nek aku kepeso karo karo Pak De mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndorowati. Ora mung gasung arep ing Baladewa, pengen nyoba kadhe Pak De-mu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pak De Mandura. Wah, ora gandang dene aku. Tak ladeni Pak De ning nuwun sewu lho, Dik. Thank you.
sarto pawonutun rangutur sing karso sing karso miwati ning kanyut datakung ning armada teka tang sadya sidem awi kena mastu slat mriwang jagat karana siran tondo kawisisaning bisana sono sinawung lan mulo pestu mastu tandur lambaing dudu jenantur tutur katilo kula tulat milat ing baradya winusita upama pramiskara karana gyotim yang jaman purwa binar ditameng lalata mangga teka pasaning gupita tan mundung geng perlambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebian dumadining wayang purwo berwakan ing kondoli narik lutut ing boso dungeng kuno ngemusu rosol nina raso ya karaos mulat jari rohang roso wani meruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjalmo ngilu koco jarwewus renakup caing jari tuloh bejewus gemelar jurning pakliran yaiku sejati namriksani pakliran tinggi purwo Suryo Condro Darum yang kartiko pinuruh boko terating kawoso sahira trihangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir gemanti teman dati betanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar tumangkar kusir rambun kaya jawab pating ngerembiak dadyo padangin kutu-kutu walang atogo burun ponom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan naris yang bang rawi ingin ngarsa merbawani jagat munggung jagat petan du mungup-mungup munggung haran yang bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumunusang bang arko katun semua belak kanan kiri ngabangnya semua jenar kabar bawa naris yang bang basonto untuk katon ijo royo-royo hamangku gunung hinggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendano kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu solain kaulo dasi jeneral sanggup boyo buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanah pedotesi nambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Wanakusa saya dangu saya inggil
katon menarik jagat pus katon melok dan ingin kebelan bapak lor gitu lewe tanggulon jenari jagat kang sambut yudho rebut tejo rebut kekuung parandiri tatan ono ingin madani kekuung ing projo ing Dwarawati ya ing Doroko ya ing Jenggolo Manik apa tetap kinaru pambukan ing kondo saratri manggi krono ngupaya garis satu setan untuk kali sewu tan jangkep tetigo krono negara Dwarawati tebutuhan di sangking puluh puluh bebanjaran singa sapanto ya benawi tenampi umbak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating maningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samune kineping jurang corong kinepung gua serum kinaru susu ing beksilawet nyang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasono jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem tuwuh anger buyung royo-royo karang kitri royo-royo nglopo pratandha bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak linggok lampeng tuh yang meja saking sendang-sendang bening tirtani ilini piro poro palini tinambi waduk benendung-bendung kinaryo hangilani sawah yang patah garaning norokismo wakil pangula yang tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu yang merekapi tantyo badari sri haglaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi tegalan nunggu pulau wijong yang rembuyung kegodongani hambiat woi nganti kaya manglung-manglung awit bitani polo kebendem, polo kesimpar polo gumantung sadotan ku jiwa cinawit kulan kang mawek kesarasaning diri ingon nyondor joko yopi tewen sang-sang reboko lamun siang ngegelaring pangonan lamun manci serap suryo samya mulih marangkan dangi diwi-diwi datang ana carane kandhang nganggo kinanjing palang labet tepi saking tindak Durjana Cuti samya sayep seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwinegari Dwarawati wonogung imbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari run tumurun trah tumerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampun to tinaliti jalma samar sampet ing sanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wodo winodo anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji jur mapan jatine sijiban ing mriki dipijit mawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging pinasake negaring Dwarawati mlaku semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gede obore padang jagat di dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta pisanan ing adil praja ing Dwarawati menang kira capno dasa namaning sanata dasa raling 10 nama wis mestani juluk sanata prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya sasra sumena ya harimurti ya sang kesawa ya sang Danardono, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa, ya sang Narayana, ya sang Sasra Sumena. Nyata lamun andra guna ing aguna tan ngendhak ning jalma, luhur datan kulung kliandhap lan kasor ing sesami. Yen to guna ing jajan luhur ing keprabon, sadal mangke teno pedhote pinunggal kang kawicarita. Risajaka sanata parang wis tinggal mratulata, lenggah dampar pinali petengen cono pinatik sesutyo nawarno lelemek babut permadani sinebaran sari sari kongas binondo witulis sacebat kasturi dinayap sang garing puro biodo manggung ketanggung joko paloloro ingeng samyang ngampil pacaran yang keprabun banyak dalang sawung garing kacu as dipanggo kang samurukmo kinebutan lari manyuro karan kering kongas gandaring sanoto pindo prayangan blabar dumugeng pangurahan tembeni kamu ini ngosong sifat kamandung sani banyak sang giwang Bathara Wisnu angge jawanta binayang bayang sang ganing hapsoro hapsari saking kas suargan kamu
wis dengal Bapak Anggenggeng Pasibane Purwadya Bolo. Mika sanggane para kawula mbekambir mblabar. Yayah Samudra datan tepi. Datan kantun anung-anung tunggulipun Praja Indrawati. Ingkang sampun kepareng ngabiyantara. Nyerpepeh pindha soto matarangan. Menika to warnane Putra Nata Indrawati satra ing parang Garuda. Raden Somba, ya Raden Kusuma kilat moko. Satria beranyak pasemone, receh pangandikane ngudanase pengawak menjangan ketawang. Hanggung sinengkepan dening Sanata Indrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Miwat datang kantun pisowanipun bebeteng Praja Indrawati. Satria garba ruji Raden Harya Setyaki. Ya Singa Mulang Jaya, ya Bima Kunting, ya Tambak Yudha. Ya Yuyudana, ya Wresniwira. Satra Sakti Kalintang jayaning perang, bebasan tinata mendhat. Jinara Menter tinumbak bengkung, sinuduk utung. Mila dhatar moko lamun dados bebeteng tetanggulaning kewu Praja Indraraka. Sumambung pungkur pilenggahipun nindya mantri muka parsaning praja. Ada dalam yang widoro kandang Rekino Patih Udowo ya Sang Kresneng Koro Wasis miwah limpat nginyo Pranoto Sagung Koro Kawulo. Milo dadal mokalamun tansah Cina kedining Sang Buminoto Indrawaraka Prabu Sri Bathara Kresna. Pinjawi andir melabar sangganing Koro Kawulo yang samyong gantung pasisiran jejel riel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kadang merosipo ing alun-alun hamludak genggeron tak umbul-umbul kekiter hangen dano yayah imontoing mongso labu bayang megar bila jamur barati mongso rendeng tumbak ing rangap ke jati ngarangi mongso ketigo parantini roti demper manem tanong ubana iwalang alisik nadian kegodongan tanong ngubah samirono datan mampah. Kabar semung suaraning pandi gending gemblak kerkemasan. Tasih keparangan ambut karti suang-suang bating sarang klang bating sarang ngimbal gantulir mandi rogo. Dadak sakuling mangke kawis tinggal rawi punoto agunging panduro Sanata Prabu Bala Dewa. Sigra minggah madaning Gatulaya gegapyuk rerangkulan kelawan kang raying Indrawati. Risaksana satu telenggah jajar kelawan Sang Buminoto Indrawaraka. Parandiri kedhaton tatis katingal tidhem. Samya kaperbawan wingit mimbaning Sang Atung. Anyarengi swara bendi munya mangungkung. Kajeno bilih Sanata arsa medhar pangandikan. Sigra ngrumani pangandikan Nata Indrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Teka kumangkono wijiling pangandika ing dereng kababaring lisan. Yeah.
sasongko kumanyar mangrenggoro mingguri manggen tanpa siring sewakan pusana maneka warna teng odono miang bandra sarwo rukmo banyo kang sumerat obro prabanyo kang sumerat kenyaring tejo laliwa la
saci siring nate wimbo kekondam re minge tiuping maruto maruto mando saparan Sukmono Madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasesaning Ubadara. Ora mengeta dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nun inggih dipunji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Durawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadhong dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Patih Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Durawati Kakang Patih Udawa. Mula diake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembet. Nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo, Gusti kulo hinggang sinuning Durawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting projo, sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek, saeka kabdi, akarya luguring nusa, bangsa, tuwinegaring Durawati. Medhaipun para abdi perjuluit mboten kendhat, anginipun sami gegladhen ulah kridhaning abrang. Sawanci-wanci projo paduka katemping marang muka, mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kulo hinggang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dari lansak samunipun kemarang lu ngaturakan sembah sumungkeming pangabek tinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang noto ing Durawati. Kakang Patih Udawa ing sun tompo tiba sepodo-podo Kakang Patih Udawa. Apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Setyaki kawu Prabu kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakawu Prabu jimat sembahan kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tomah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana lha punika jimat paripih dayanana ing kasantosan atmajaku sombo prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger atmajaku kusuma kilat moko. Kawula nun inggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa. Akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana. Kula pun ningga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger Samba kawula nok non sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Parang Garuda pun Samba.
Nun sewu koko prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing manduruh Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesane ngubotoro wayah betoro jagat pati Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Musta tombo sira yayatur pasegan tumrapipun Kakang akarya bombong penggalipun Kakang. Ora liwat pudya pangastawanipun Kakang tampanana Yai Prabu Durawati. Sanget anggen kawula midadosaken jimat paripik. Dayanana kasantos saning lair batos kula Koko Prabu. Mboten langkung ngasike cakno anggen jengandi kula lenggah. Koko Prabu Manduro, Yai Prabu Durawati kaya kurang kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene demawing tawang tuwang po. Ingkang putra pun sombo ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk wa Prabu ing Manduro. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo sombo ndak tompo sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestune wakmu Mandura tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan mboten langkung kasike cakno anggen jengandi kula nggawa Prabu wa Prabu ing Mandura kula watmat jaku sombo kaya ora kurang kepenak praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki kula Prabu. Nada ingkang rayipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Diwaji nadyaning ngabdi pun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing ngadhawuh. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdi pun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa kuwi smuti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginula wentah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa malah akeh panggula wenthahing Kakang Udawa ingkang migunani itu meraping nguripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha pisan dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa mula ora ngilang-ilangke nadyan aku wis dadi ratu aku ra isin aku ra bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku Tampanana Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kowe ladalah. Isih ketok uwong awakku. Prantik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Nang kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekecaken anggenipun lenggah diweji kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas asat ingkang dados riwe akarya kejut sotaning manahipun ingkang rayi Indrawati dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar
kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tu mraping kadang werda Koko Prabu Mandura jagat wasisaning Bathara Wayah turun jagat yayi banget panarimaning pun kakang dene mengkono wiya sing pangandikaning Si Adi nadya nembe kawiya sing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging Kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang Mandura sabab ngerti yo pendak-pendak pun kakang sowan ning Projing Durawati pangrasaning pun kakang tan prabeda pun kakang kundur marang Projing Mandura semono go mangsa kala besok namun kula wangsa Durawati nedya tetinjo marang negara Mandura ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Durawati Yai Prabu Kresna matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Durawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Durawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata dene prabutanipun kakang ana negara ing Durawati iki sayekti ana wigati ing bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna apa ana palilaing Yai Prabu Durawati rada mingset nggon kusuman supaya cetha panampaning Yai Prabu Durawati apa ing bakal daturake marang sira Yai Prabu Kresna kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Hanjrah ingkang pusita rum kasiling samirana mri sekar gadung oh ngas gandanyo Ratnaning Driya Koko Prabu ingkang sepisan pratanipun kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun kakang lakar puswatara lama pun kakang ora sowan marang Praja Indrawati mbok menawa itungane wis ana sak warsa pun kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa paduka mboten kepareng tedhak wonten Praja Indrawati lah dalah mula ora aneh yen to pun kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka luwe-luwe Yai Prabu Kresna ndak selake ninggal marang kewajiban menungko nalindra ing Mandura tumulipun kakang budal marang Praja Indrawati bareng pun kakang ngancik tapel wates negara Indrawati waduh yayi ora nyono babar pisan
Lah kok jebul kaya ngene undhak ing praja ing Dwaraka. Sak warsa pun Kakang ora sowan, undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpuk. Malah nalika pun Kakang prapta ana ing Karang Pradesan, prapta ning tepining desa-desa ngadesa. Katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawai. Inggih Koko Prabu, kasinggihan mekaten. Barampun Kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Dwaraka. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun Kakang prapta ning praja ing Dwarawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh. Banget nggone gaweake bombong pun Kakang. Wah. Dwarawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pertikelipun Sangya Para Kawula ingkang dipun gula wentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun Kakang rumangsa meri. Merining pun Kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun Kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gula wentah marang Sagung Para Kawula, gula wentah marang Sagung Para Nayaka lan Punggawa. Wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Nggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangono pun Kakang rumangsa seneng. Dene Yayi kacekno bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Dwarawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye? Negari menika sinebat sentosa. Menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, negari menika saged katingarja. Menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur, Koko Prabu. Lire piye, Kresna? Negari menika katingal sentosa utawi katingal rejo menawi tigang perkawis menika manunggal. Lho la iya, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika nalindra angka kalih nayaka, tetiganipun kawula. Lire biye kok iso kaya mengkono? Nalindra dawuh kalian nayaka, menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur dipun dawaken Sangya Para Kawula, wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah, mboten wonten raos tida-tida. Kawulanipun pitados kalian Nayaka, Nayakanipun pinitados kalian Nalindra. Ing mekaten negari menika ketingal sentosa tuwin badhe ketingal reja. Amargi mboten wonten Nayaka ingkang wantun nggenggokaken parentahing Nalindra, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing Nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging Nalindra, Koko Prabu. Walah dalah becik kuwi apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon rejo. Pun Kakang melu seneng, Yai. Pun Kakang melu bunga, pun Kakang melu bombong. Dene negarane adikku lanang Yai Prabu Ndarawati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Mergo yen pun Kakang sowan ana negara Ndarawati sak warsa kepungkur, mongko saiki pun Kakang sowan ana ing kene, mongko ora ana undhakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula. Koko Prabu, berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning praja Ndarawati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Patih Udawa. Inggih. Menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata, mboten nate kula enggokaken tartemtu, tulus kula dawuhaken dhateng Sangya Para Kawula. Kuwi bener, kuwi bener.
Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo anggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhake negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapateh kuwi praguta wis. Dikandhane ora tau gugu. Kon dawuh ki apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuh ki marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane? Iki mangke sagedipun dandosi sinuwun ya. Muga-muga praguta tan prabeda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten Mrejing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng karaharjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing rayi Ndarawati Koko Prabu Kresna kula wonten paring adawu. Ngerti ya? Sowan kula ning Mrejing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma? Ya, pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi Maduka paring dawuh ing mekaten? Telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welaking Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang kaloripun Kakang ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nalika semana pun Kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun Kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Jroning pun Kakang Nendra mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndarawati. Mula Kresna, sawanipun Kakang ing Mrejing Ndarawati iki sayekti mengke pengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun Kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun Kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendo kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhaing pun Kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun Kakang ing Mandura, wah bersekno yen to ora suwe meneh pun Kakang bakal lengser ke Prabun mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning praja Mandura. Mula Yai tulungana pun Kakang. Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madhange kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake kowe aja kuwatir Yai Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadya gung tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing demadyane mbase wanagun garing Ndarawati nalika semanten tinampi nata ing Ndaraka panganjenipun ing Raka ing Mandura Prabu Baladewa parandiran dadosaken legek jroning driya sang nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar wengganten wardu jarang wengeca nang durung abang idra durung manding jasaring pertala kasaru geger njaba yak ngarsa tangping mriku sebab ampun apa to kang dadi darunane
orang macan roh orang cek gabat gajah medo soko pantilan kejawi namung sowanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbolo Bambang Antasena wonten mancat poncaniti minggah datuloyo agaryo cingak kang samya mulat mangrombraing para kawula kanca pihak-pihak ana daya mikir jalu dalan jalu dalan jalu dalan
to denceng dencengan. Om jagat awasi saning Bathara Wayah Pura jagat ila dal ora paling iki kaya majaku ngrandu gumbala Antasena ingkang sumanana ing Prajing Durawati nggir bocah bagus anakku cah Jarot Antasena padha rajo sak praptamu nggir pangestune Pak Di slamet tekan aku Pak Di aku ngaturke sembahku katur ya Pak Di iya iya tak tampa pangestune ngwakmu ing Durawati tampan ana tak gegem dadiake jimat Antasena padha rajo sak praptamu Pak Di Mandura yo kok lengganing Durawati lho apa ora entuk iki ngene adiku kok iki piye to oh iya ya ayo nyuwun pangapura wilujeng sowanku Pakde aku ngaturke sembahku katur yo tak tampa wah kowe kok kaya katon mencorong men to iki ya Antasena gawean kene kok Pakde oh mulane kok kaya mencirit bereng neng meripat rasa disawang nggir katulan Karaharjan rawuhipun Paman Setyaki slamet tekan aku aku ngaturke bekti katur ya Paman nggih kula tampi dawa sami-sami nggir katulan Karaharjan rawuhipun anggir Antasena Pakde Udawa slamet tekan aku ngaturke bekti katur ya Pakde dangu mboten rawuh wonten Midoro Kandhang nggir kewajiban kasatriyan akeh Pakde ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Midoro Kandhang duwe apa wonten geblek. Kuwi lah, seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isane. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tekan aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pengestu tampan ngono ya Dimas. Iya, ndadekake jimat. Dayanana uripe Antasena. Antasena, piye? Janur gunung kadingaren sowanane ning Prajing Durawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Durawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Heeh, angka loro. Janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho. Bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapakke sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak Kakang Anturjo, Kakang Garukaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podhang binurean macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garukaca, Kakang Anturjo nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku iki rumangsani wong bodho kok ya dadak goleki bapak ki bareng tekan dalane aku bingung. Aku lek arep goleku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Soko Lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Soko Lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Soko Lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Soko Lima. Ora ning Soko Lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pakde Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut kelingan Pakde Kresna. Pakde Kresna ki titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakde Kresna kuwi diarani Sasra Sumena tegese kang paningal sewu. Pakde kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakde ora prisa. Lah saiki tekan aku ning papan kene aku arep nyuwun pirsa karo Pakde. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng tak paranane tak jake kundur ning Jodipati.
Nene bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas. Tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwanane kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Wadi? Lah kowe ki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Nah, aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke, kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Loh. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk, aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya pono kawan. Wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Cilik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Di Udawa. Apa meneh anakmu lanang Samba kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembelani karo Pak Di Kresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena? Piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa, wong mlaha, apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya? Uripmu kepareng ing Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya mung kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku iki ngalem Pakde dadi Nalindra sing pancen ngerti sak dereke winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo. Bapakmu menyang ngendi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah dadi pintero kaya ngapa? Pintero njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa. Bapakmu dingerteni menyang ngendi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal. Ning gunakno nganggo akal. Lah saiki ngene, saiki gentenan bae. Gentenan piye? Nek pancen kowe wong pinter, nek pancen kowe wong lantip, aku saguh nduduhi bapakmu menyang endi? Ning kowe kudu saguh madangke kahanan Ndorowati. Gosik. Gosik. Kok sampeyan ngendika madangke kahanan Ndorowati iki kok diganti sekringe sik? Lho tegese ngene lho. Padangno kahanan Ndorowati. Padangno kahanan Ndorowati, Ndorowati sing padhang. Ndorowati katon tentrem, Ndorowati ora ana apa-apa kok. Tumrap kowe ora ana apa-apa. Ning swasana iki tonton nganggo permana jati. Tonton nganggo netra batin. Kahanane wakmu ing Ndorowati iki kepiye? Yen kowe iso madangke kahanane wakmu ing Ndorowati, bapakmu tak goleki. Tak duduhi nendi durunge bapakmu. Ayo pikiran. Gunakno atimu Antasena. Gunakno lantiping panggraitamu. Aja kaya wong bodho lunga-lunga, kowe anak Werkudara lho, kowe putu dewa lho. Nek ora iso ngerti petenging pun wong Ndorowati, ora ana gunane kowe dadi anak Werkudara.
kagat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawono ing ong canda di lu ngerti ngerti apa sing dadi sebabe Ndorowati eneng dayo dayo yang butuhke pusoko negara Ndorowati arenggo tombo negarane ke taman pegebluk cocok apa ora aku ramani matur ora sawedi ora sawedi jare sampeyan ngendikake padangno atine Kresna bareng tak gagapi aku manteng pangestiku aku entuk palimarmaning Gusti ngakarya jagat aku entuk pituduh neng kene neng dayo nuwun sewu aku ora ngarani sapa-sapa ning aku nyebut ki dayo aku ora nyebut jeneng aku ora nyebut inisial inisial iki apa ini dan itu sama-sama sial tegese aku ora nyebut ki jeneng ning aku nggagapi neng kene ana kahanan sing Pakde ora patiya seneng sing Pakde ora patiya dadi renaning penggalih mula wektu dina iki kersane Pakde piye apa daya kuwi tak larak metu apa daya kuwi tak jotosi apa daya kuwi karmu piye aku manggap kare manut Pakde dawuh aku nyendikane ora sawedi Pakde nek Pakde ngendika aku ngestokake dawuh nek Pakde ora ngendika aku ya ora bakal ngestokake dawuh Pakde Arepe dhewe panusman ing jajalanan sekertane bawone iblis anat. Kresna. Yen pancen kowe ora bakal main maring aku wujuding Sekar Cangkok Wijayamulya ora usah dadak kowe kongkonan bocah edan iki. Supaya kowe nyendhu karo ampun Kakang. Ora usah dadak didemok jenenge, ora usah dadak disebut aku ki Dayo. Aku ki wong tuwa dibalang liring wayahe kowe krasa. Lah kok drangap-drangap ucape Antasena ngarani Antana Dayo negara Ndorowati sing gawe peteng ati nang Yai Prabu Kresna. Kowe pancen sengaja ora bakal maringake Sekar Wijayakusuma. Yo, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning aja nganggep pon Kakang iki kadhangku werda Rata Ndorowati. Sing gedhe pangapuramu lho, Dik. Ora apa-apa, Antasena ora apa-apa. Pancen kowe wong pinter, pancen kowe wong lantip. Heeh. Mergo rasaku ora kepenak. Koko Prabu Rawuh nyuwun ngampil Sekar Wijayakusuma. Mongko alasane dinggo dadi sarana waluyaning perut sing mandur ngene ke taman pegebluk. Ayo. Mora aku saiki tak takon karo kowe. Cocok ora karo atiku? Perkara apa? Wah, iki janadu pinteran tenan iki. Perkara apa tak wangsuli? Kowe kok wani nyendhu karo Koko Prabu Mandura? Kuwi dasarmu apa? Dasarku aku ora percaya. Dasare ora percaya sebabe apa? Nek ditonton nganggo netra lair pancen kae Siwa Mandura. Ning batin kok rasaku gagap-gagap. Rasamu gagap-gagap piye? Rasaku kaya ora yakin nek kae Siwa Mandura. Weh lah dalah, cocok Antasena. Weh lah nek ngono metu. Lho. Metu piye? Lah pirang nomoran. Hus. Kowe iki anake Werkudara kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegalek. Mbangane ora. Aku iki nek ngantuk nek ora nyelentrem. Nyelentrem ngawur kowe kok. Salahe angel-angel. Terus kersane Pakde piye? Kowe madangke penggalihe Pakde Ndorowati aja mung ketanggungan kersane padangno sisan Ndorowati. Kersane piye? Sing mlayu kae oyaken. Aku tak weruh kaya ngopo jatine. Ya, nyuwun pangestu. Ning sampean aja ngapusi lho. Nek aku iso ngrampungi Siwa Mandura, sampean kudu ngaturke nanti Bapak. Iya, Antasena. Wis lenggah prayoga, Pakde oyake. Thank you.
Setyaki kok maju iki arep ngopo? Kula menika Meri. Lho, Meri perkara apa? Koko Prabu menika menawi rembagan Kirenanggi Rontosena. Rembaganipun Piyayi Lantip panggraitanipun menika boten saged dipun mirengaken. Lan sampun kula boten saged gaduk gagapi dhateng penggalih panjenengan. Ing atasane karo cah nom kok lirembugan perkara batin. Kula menika mbok kepengin sanget saged awas-awas kita kados dene Anggir Antasena. Pengin to? Iya, saestu. Lah kowe iki dudu Antasena, kowe ya dudu Kresna. Kowe kuwi Setyaki. Setyaki kuwi pakaryane minangka dadi senopati. Sing tok gunake okol dudu kok akal. Mula Antasena kae kuwi wong komplit. Ya digdaya, batine ya lantip. Lah yen kowe kuwi kurang komplit. Kowe kuwi digdaya kendel, wani, ning batinmu ketul. Mula kowe ora iso nyawang lelakon sing iso disawang nganggo netra batin. Lah menika ingkang kula sanget kepengin. Saged kula menika nadyan digdaya dados senopati ning ya batin kula menika awas. Kudu nglakoni. Kudu nglakoni. Nglambai nopo? Lho, prihatin. Wong prihatin ki ngasah batin, wong tapa brata ki ngasah batin, mula batine lantip. Saga. Sago? Saga. Tenan, saestu. Ora usah mangan apa-apa. Poso. Iya, saga. Pinten-pinten. Yen arep lantip panggraitane ya sak ora-orane maling sithike ya 40 dina. Saga. Kowe wong betah ngelih kok. Iya, kula saga. Banjur nglakoni tapa ning pucuk gunung. Kanthi sikil ngadeg siji, dada sedhakep ana ing dada setahun. Ngadeg sikil siji. Iya. Tangane sedhakep ning dada. Piye Kakang Udawa? Saga ngawon. Menika gampil kok, mengke kula yasake egrang. Iya, saga. Sago? Saga. Setahun. Setahun saga. Nek wis kuwi mengko mangane setahun ming woh-wohan. Merawat kula kulino. Bagus. Sak banjure kuwi engko ngebleng telung dina ora kena sroting srengenge. Ora kena ana cahya sing mlebu sarta mbok weruhi kudu peteng dedet. Saga menika kula kulino. Sak bubare kuwi aja campur bojomu telung sasi. Wala menika, menika, menika. Menika ingkang kedah kula pitang mengambal-ambal. Piye, abot apa nglakoni? Nggih. Lah ing Koko Prabu rumiyin menapa inggih nglampahi kados mekaten. Aku ora nglakoni mergo aku wis bisa wiwit lahir. Aku wis bisa wiwit lahir. Wong kuwi kodrate urip ning alam padang kuwi kepinteran lan sak piturute bab sugih, miskin, bungah, susah. Lan kepinteran kuwi ginarisake dening panguwasaning Dat Kampur Weng Dat. Lahir ana ing alam padang dadi wong bodho lunga-lunga, ora ngerti lor kidul wetan kulon. Kuwi ya eneng. Lahir ana ing alam padang dadi wong pinter. Lahir ana ing alam padang dadi bocah durung sepiro wis wasis, wis awas paningale kuwi ya pirang-pirang. Kabeh mau ora kok saka panggulawentah, nanging kabeh mau saka kodrating Wang Mahanasa. Saka paringing Wang Maha Tunggal. Upama ta iki dina pun kakang dijabel nggone duwe rasa duwe kawaskitan kang kaya mengkene mau, mestine Kresna ya ora bakal weruh kahanan ingkang lumantar paningal batin. Mboten, oh Prabu. Iya. Mula wong kuwi wajibe nglakoni kewajibane ingkang disampirake ana ing pundhaking saben titah ing gumlarane ing jagat mau dilakoni kanthi tuwajuh, ora usah sok meri karo keliwianing wong liya. Kowe dadi senopati ya dadi senopati sing apik. Kakang Udawa dadi pati ya dadi pati sing becik. Nglakoni kewajiban kanthi jujur, ikhlas lan sabar. Kanthi kaya mengkono, kuwi wis prayoga banget. Kowe wis nindakake marang dawuhing Wang Mahanasa lumantar uripmu ingkang wis diparingi dening Wang Tunggal. Matur sembah nuwun Koko Prabu pencerahan-pencerahan ingkang kados mekaten menika. Andadosaken padhang raos ing manah kula. Iya, Setyaki kok basamu kok rada angel saiki.
Nggih, kados mengaten menika. Udawa wonten timbalan. Awat-awat ana Antasena kepareng Paduka. Ora usah melu-melu men dirampungi anak kula nang Rambu Gumbala. Nuwun ngestaken dawuh. Kubarna kang padha sebab ingsun kundur ngedaton kawula nuwun nyuwun pamit matur pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Sebab biar katalika wau. Nalika semanten kaya wis purna gatining pananggilan. Sanata ing Durawati arsa kundur ngedaton jelok saking dampar kula kinapit gambaran gading kadiraken sangganing para banjedi manggung ketanggung Joko Paloloro. Ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandro tindak nyo Sri Naranata katingal gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
Sembah nuwun nak. Ya. Mbak Cange nyuwun lagu Podang Kuning kula saking Siluk Raya. Rencang kula songo. Nggih, iki maksude piye iki? Njaluk konsumsi apa piye iki maksude? Ya ora kok dadak wong. Rencange songo iki men preso nek duluruk ngono lho nak. Ya, ya matur sembah nuwun. Akeh sing padha tresna karo awake dhewe. Ayo diaturake. Ya. Urut nak, sing kagem lali janjine Podang Kuning gubuk asmoro pirang-pirang tembang kangen si Mbak Ika iki sing kepareng arep nyekar. Yo, Mbak Ika iki yo digoleki karo penggemare pirang-pirang wayangan ora rawuh. Yo, saiki mumpung rawuh. Yo Mbak Ika jumeneng. Nah, ngene iki benake jarik ngadeg dhuwur ngono iki. Benake jarik ngadeg kok mak pleni. Ah. Gak masuk. Paling pol meng dunek ke piye iki? Aja ngono. Ming padha lho, Pak. Ming padha. Padha piye? Yo gedhe cilik padha wae. Ora masuk. Lho beda to ya, sing jeneng wong wedok ki nek dhuwur ku ya disebut wong wedok sing apa jenenge jangkung. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, runggah-runggah telalung, telalung. Ngono kuwi wangun. Iya. Ngono mula wong wedok cendhik iki mesti yasa sepatu dhuwur. Sepatu jinjit kae. Ah, aku wingi kuwalik sing tak jinjitke ngarep. Aduh. Dadi lek mlaku kaya standing ngene nak. Ya ora apa-apa. Ki ana sing nyuwun Mbak Ika tembang kangen. Ya, diaturake ya, Mak. Iya, wis rasa kuwatir sindenku songo iku nek kok nembang kabeh iso tekan setengah loro ana. Iya. Ngono ya. Mangga. Tembang kangen ya dibawani sik. Nggih. Aja turu sore kaki. Wah. Piyayi Gunung Kidul. Sesuk bengi pindah neng gone Ika iki ya, Mak. Tanjung Sari to? Iya, ya neng ngene iki. Keruk, Pak. Hah? Keruk Banjarejo. Keruk Banjarejo. Klebu Tanjung Sari kudu. Nggih. Oh, iya. Kecamatan Tanjung Sari. Iya, isih Indonesia to? Ketoke. Soale nek mayang neng gonamu iku dalane anggere takon si keruk niku pundi, Pak?
niku mengkali rong pundhok. Abone sih 15 kilo. Iya. Rong pundhok ping. Rong pundhok ping. Neng rak ya penak liwat pundhok-pundhokan ben tau ngono lho. Oh iya mana. Ben tau, biasane rak ming teng kota-kota to. Lah iya. Aku ki ya kulino rong pundhok ki ya kulino. Neng ra ora adoh kaya nggonamu e. Nggonamu rong pundhok ki adohe ra jama-jama. Aku ki rong pundhok ki meng trunur-trunur ngono. Beda. Kowe kok anarkis to kowe? Gak aku nek ngeplak-ngeplek ngono kowe. Oh ya omonganmu. Loh, rong pundhok dalan ki lho pikirane do ora tekan ngendi-endi to? Iya. Nya. Ngopo lho? Mas Olikin ngopo? Sing gampang ki pikirane ya jenes kuwi kok. Ketoro ndur. Pi Mas. Dondomi cangkeme. Nyangking bokor kencah nane tagenan kekencengan lukane nggon sesar loro. Kono medun sik dibenake ora apa-apa. Mula setagenan ora kenceng-kenceng. Iya. Nembung. Pak kula tak mandhap setagenan kekencengan bekas operasine iki lho. Kono engko ndak malah ana apa-apa aku malah tanggung jawab malah lho. Ana gak wis. Sing penak wae Pak Jumadi ora apa-apa, ora bakal duka. Iya. Ora apa-apa medun benake anu apa jenenge iki? Lis tagenan kekencengan kok. Iya. Ora anu to, biyen le lairke sesar, sesar. Ayo, ge wis. Ora apa-apa ge ndang meduna. Pak. Aku malah tratapan kok nek nganti kena ngopo-ngopo. Iya. Nah, men di anu kana nyuwun nyilih nggon sing penak dienggo menake stagen. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo bareng lairke kok ya. Soale iki kan nek sesar iki kan saiki ora didondomi. Oh. Dadi bekas disuwek nggon meteng ki ming dilem. Kowe kok ngerti. Lah anakku sing ragil sesar kok mbokne yo an. Oh, ming dilem tok dadi bahaya kuwi nok. Iya. Ora kena bengok, ora kena nyengko, dadal lim-limane. Yo. Besok sih orisa kuwi yo normal wae sa. Amin, rasa. Rasa sesar ku yo meteng po meteng ku yo melu lho kuwi dilus-lus terus kuwi pengen ha pengen ora tak kira pengen ngelus-lus mah
Ngelos-los ya sing rameteng. Ngawur. Yo. Ya ngelos-los limbo kuwi. Mak iki. Yo. Tembang kangen mangga. Dinaik kendanganku tak gudang, malah
sing joget sing jaba mama keder awake malah. Saking bingung golek gerak. Iya. Ya karang iso nggo nglipur. Lah iya malah iso nggo cegah lek kok nak. Iya. Saben bengi mambut gawe nek ana-ana kae iso ditonton nggo cegah lek. Iya, ora apa-apa ya, Mak. Iya. Matur nuwun ya, Nak. Iya, wah seneng aku tenan Mbak Yu kuwi tenan seneng luar biasa tenan. Iya. Aku nek digawe nanggap jadilan arep takon jadil. Iya. Goleke jaran sing cilik-cilikan kae ta, Nak. Jarane gedhe ya wagu. Jarane gedhe ya wayo kabotan goleke. Iya, yo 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 bayar nono nono nono. Mesti seneng banget aku. Iya. Ayo Mak tak dereki. Ayo, Ngger. Tan samar pamoring sukma. Sinuk maya winaya ing asepe sumi meneleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Oh. Datang ngawuso manjemonten gupit sanggar sangarup. Nono kantuk sampun nalika semanten ingkang medal Jawi Prabu Baladewa mlajar-mlajar saking negari Dolowati. Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanun ong kalangkung tresnanira marang diabanun cinawi ong walah dalan kuku karepe dhewe manus maning jajalanat Antasena lakon dadi wani cubriya karo Baladewa jenengku aku ingkang gawe peteng jagat Nurwati disembuh aku ingkang gawe Kisra kanan kula Nurwati wah Ngger Antasena sawangen aku sapa aku ki wakmu Mandura lha kok kowe drangap-drangap sapenake dhewe kena tak andani apa ora Antasena Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya ong runanggana magawe gelarira wang wang ong Antasena Pakde Mandura ana dawuhmu apa? Ora aku tak takon karo kowe. Hm? Aku tak takon karo kowe mulo gawe wangsul ana pitakon kanthi bertitis. Mesthi tak wangsuli Pakde, ora-orane aku ora bakal wangsulan.
kersane piye, karepe apa, aku mengkari manut. Kowe mau ngandhakake, kowe mau ngandhakake. Yen to dayoh ing mrapto nang negara Ndarawati, ingkang sayekti gawe peteng jagat Ndarawati. Mula saiki tak takoni Wangsulana, dayoh sing tok arani mau sapa? Nuwun sewu. Ora arep tak tutup-tutupi ora aku ora bakal selak. Saiki tak nyuwun pirsa karo Pakde, jejere Pakde ning negara Ndarawati kuwi dadi apa? Lho, aku dadi kadange Werdaya Prabu Ndarawati, wis kabeh wis ngerti. Nek sampeyan kuwi kadange tuwa, wa ireng ing Ndarawati. Statusmu rawuh ning Ndarawati kuwi apa? Sepatune sapa? Status. Walah. Tegese jejermu minangka ning Ndarawati kuwi lenggahe dadi apa? Lho, aku dayo. Lah. Mesine Pakde wis krasa nek dayo ning negara Ndarawati kuwi dadi pepeteng. Terus aku tak takon karo kowe. Apa aku gawe geger apa aku gawe kisruh apa aku gawe rame? Ora gawe geger, ora gawe kisruh, ora gawe rame. Ning Pakde gawe bingung penggaling Siwa Ndarawati. Mergo Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, ya to? Pakde nyilih Sekar Wijayakusuma, alasanmu tok nggo tamba negara Mandura nggone ketaman Pegebluk. Negara Mandura iso waluyane nemu temah jati, jati temah mulya yen to tinunggon Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula penggali Pak Dikresno bingung. Penggali Pak Dikresno bingung. Arep maringake Sekar Wijayakusuma. Mongko kuwi pusaka nek ora maringake kok sik ngile kadange werda. Ya. Terus utusan karo Antasena kon rampungi perkara iki. Mula sing gedhe pangapuramu yen to aku ngarani Pakde dadi peteng tumraping negara Ndarawati. Wah, yen ngono tok sumbring perkara. Ora ya mung jowo adiku dhewe, Yayi Prabu Ndarawati. Yen pancen ora entuk ya aja diparingi ngampil, ning ora san dadak memirang marang kadange tuwa. Terus sirmu, kowe minggir. Perkara iki perkaraku karo perkara ning Yayi Prabu Ndarawati. Kowe aja melu-melu. Pakde tindak mau aku wis dipasrahi karo Pakde Ndarawati. Antasena, wakmu Mandura ladenono. Aja nganti gawe gerah penggalih wakmu Mandura. Mula nek Pak Dhe ketemu karo Siwa Ireng aku sing ora entuk. Lho, ora entuk piye? Aku wis diparingi Purbawasisa. Kowe iki derajate opo? Kowe iki ya ping dayo ning negara Ndarawati. Lah kok dadi kowe malah balake dayo? Ora ana jamak lu paling dayo kok mangsuli dayo. Nek aku ora entuk Purbawasisa ning Siwa Ireng aku ora bakal mangsulan karo Siwa Mandura. Ning gandeng aku entuk Purbawasisa ning Siwa Kresna, aku bakoso wani karo Pakde, balekke Pakde aja nganti ketemu karo Siwa Ireng. Wis ngono wae saiki niatmu piye? Lho. Lah kok dadi kowe nanting niatku piye? Aku eneno dalan tak ketemu karo Kresna. Nek aku ora entuk, yen ngono kowe wani karo Pakdemu. Wit biyen Antasena iki ora tau wedi karo sapa-sapa. Aku karo wong tuwa ya wani, apa meneh karo bocah sak ngisorku aku wani. Gegaranku mung siji, aku bener. Aku bener karo sapa-sapa aku ora wedi. Aja kok jamak lumraing kita swanta dewa mudhun wae nek Antasena bener, dasarku bener, aku ora bakal wedi karo sapa-sapa. Lho piye? Yen ngono kok wani karo Baladewa, sing tak wedeni apa munun sewu lho nek aku kepesoan muni karo Pakde mergo aku entuk Purbawasisaning Siwa Kresna ing Ndarawati. Ora minggas ngarepe Baladewa, pengen nyoba kadidayan Pakdemu. Ayo dijajal Baladewa apa Antasena ning kene sing menang. Yen taker kasekten karo Pakde Mandura. Wah, ora gandang dene aku. Tak ladeni Pakde ning nuwun sewu lho, Dik. Ah.
pindhan. Gandeng sak mangke para Pandhawa sampun unggul wonten ing Bratayuda satemah saged ngukup negari Ngastina. Sak jajanipun tuwin Ngendraprasta wangsul dhateng panguwasing para Pandhawa. Ing mekaten gandeng ingkang rayi sampun ngraosaken dados Nalindra wonten negari Ngastina. Tumunten sak mangke badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Wonten suka lilaning penggalih Koko Prabu kula aturi radyanyaket anggen paduka lenggah. Sumados mboten tumpang suh anggen paduka badhe nampi aturipun ingkang raying Ngastina Koko Prabu wiladalah yayi. Sajakipun semu wigatos. Monggo kula aturi paring dawuh. Ing rakana dia ngangelungaken jangga. Nilingaken karno mas tuti sabdo tomo padu Yai Prabu Darma Kusumo kadangkulo Ngastina Yai Prabu pun tadiwo Handrah ingkang positorum kasiling samirono mri Om Sekar Kadung Maweh raras ternaning driya Om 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 Gandeng sampun sawetawis anggen kula ngraosaken nyam kamukti negari Ngastina. Mugi andadosna ing kawuningan estunipun anggen kula sakadang wantun nglampahi perang ageng Bratayuda satemah damel sirnanipun pepundhen kula para ksata Kurawa. Sampun marambak makaping-kaping kula aturaken bilih mboten menika gegayuhanipun para Pandhawa ngrebat negari Ngastina. Nanging nyatanipun namung mligi nindakaken kewajiban kasatriyan mangrurah satru murka inggih menika watak Angkara Budi Candala ingkang sinandhang dening para sata Kurawa. Mila Koko Prabu estunipun mboten dados Nalindra ing Ngastina gegayuhanipun ingkang rayipun Puntadewa nanging mligi milujengaken dhateng kawula sak negari Ngastina. Mila gandeng sak mangke Ngastina sampun wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa ingkang rayi sampun winisuda dados Nalindra wonten negari Ngastina kanthi jejuluk Nalindra Prabu Kalimataya. Koko Prabu ngrumaosi bilih saya kendha utut bebayunipun ingkang rayipun Puntadewa. Anggen kula numangkaraken pikir sampun boten kados nalika kula tasih muda tumaruna. Mila dinten sak mangke sampun sarembak kalian para kadang bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabun nedya lengser saking keprabun Ngastina Koko Prabu lho mangkene piye nyai iki kula ngertos sejatosipun boten menika gegayuhanipun para Pandhawa ingkang utami ngrebat negari Ngastina menika babar pisan boten jer kula sampun mangertos. Bila istunipun kadang-kadang kula para Pandhawa menika mboten blereng dhateng kamukten mboten sulap dhateng kebiaring derajat pangkat miwah bondo donya. Nanging menapa paduka Yayi Prabu mboten ngemuti pinten-pinten para putra anggenipun sampun dados korban atmajanipun para Pandhawa
bebasan sedayanipun mboten wonten ingkang sisa. Sedaya gugur madyaning peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Miwah 10.000 para kamula ingkang sami dados korban. Menika mligi namung kepengin sanget negari Ngastina menika linggan paduka Yayi Prabu Kalimataya. Inggih kula mangertos. Malah sejatosipun menika ingkang dados pawadan tuwin dasar anggen kula badhe lere keprabon. Leripun. Koko Prabu, kula mboten badhe mentala menawi kula mukti ancik-ancik dhateng kunarepanipun sedherek. Nadyan kados menapa para sata Kurawa menika tasih kadang kulit adaging lan para Pandhawa langkung-langkung kathah senopati ning Kurawa ingkang minangka dados pepundhening para Pandhawa kadosta Sang Mahatmursi Wara Bisma, Bapa Penemban Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga sedaya gugur wonten ing madyaning peperangan. Menapa inggih badhe kelampahan kula menika lenggah dampar sila tumpang. Mongko kedah ancik-ancik kunarepanipun para pepundhen. Mila ingkang saking menika Koko Prabu, sak mangke wakyaning mangsa kala sampun nekani bilih ingkang rayipun Puntadewa nedya lereh keprabon. Mila ingkang saking menika mugi paduka Kanjeng Koko Prabu ing Durawati anekseni anggen kula badhe lereh keprabon menika Koko Prabu jagat waisaning ubotur wayaktur jagat Kakang Curigonata. Iye. Mesinipun Kakang Penemban mangertos piyambak bilih Yayi Prabu Puntadewa nedya lereh keprabon saking Garing Stina. Lho kok sik. Lereh keprabon saka kersane Yayi Prabu Kalimataya dhewe apa pancen ana bab-bab liyane? Miturut pangandikanipun Yayi Prabu Kalimataya menika lereh keprabon saking karsanipun piyambak. Krana sampun rumaos anggenipun sampun sepuh Kakang Perban. Ah, kuwi malah apik. Kuwi malah apik. Lho, malah saya kados pundi? Lho, tumrap aku wong sing iso ngrumangsani karo kahanane dhewe tumuli masrahake negara iki marang sing luwih enom kuwi malah luwih prayoga. Mekaten kok Prabu. Yo. Ora kok mergo wis tuwa nanging isih kepengin gedhangkrang lungguh ning dampar. Mongko ragane wis sarwa kendho. Nggone duwe daya mikir wis saya suda. Kuwi mengko malah ora prayoga. Malah yen cara aku pangandikane Yayi Prabu Kalimataya kuwi malah kepara bener. Lan kuwi wajib dingendikake. Yen to wis ngrumangsani apa-apa sarwa kurang, apa-apa sarwa ora kaya biyen, kuwi wajib kudu lengser ke prabon, diganti karo sing enom-enom, diganti karo sing luweh iso tumangkar pikire, ngumrembyake tangan, jangkahake suku. Saengga negara Ngastina iki ora mandeg dalan, saya becik, saya apik, saya sentosa, saya kuncara nek tumrap aku ngono. Mekaten kok ora aku. Yo. Mergo lengser ke prabon saka karepe dhewe kuwi tumrap aku luweh prayoga tinimbangane dilengserake. Kuwi Ngastina lho Yai. Inggih, kula ngertos. Nang lajeng sinten ingkang badhe gumanti ke prabon? Yai Prabu Kalimataya. Lho kusik. Nek perkara bab ganti ke prabon sapa ingkang saged dadi ratu kuwi gampang. Mongko saknyataning atmajaning Yai Prabu Kalimataya, ya kuwi anakku si Pancawala wis ora ana. Nanging Pancawala kagungan putra, ya kuwi si Pancakesuma. Pancakesuma wis didadekake adipati ning negara Ngamarta. Mula babakan perkara iki wis ora ana turune Yayi Prabu Kalimataya ingkang kudu dadi ratu ning negara Ngastina. Lah, gandeng anake wis ora ana sing dadi ratu ya kudu adine. Adi-adine kuwi sing kudu saged dadi ratu. Apa Werkudara, apa Janaka? Werkudara. Nggih. Yen Yayi Prabu Kalimataya lengser ke prabon apa sira saged dadi ratu? Ora. Lho. Ora gelem? Ora. Siadi ora kepengin dadi ratu. Yen ditakoni lahir batinku, aku menungso, mesti aku pengen dadi ratu. Jernyatane dadi ratu kuwi duwe derajat, duwe pangkat, menungso ngendi sing ora kepengin kedunungan derajat pangkat? Aku tak weruh wonge. Ning gandeng aku ngrumangsani karo kahananku. Ngrumangsani bab apa? Ngrumangsani aku kira iso basa, aku ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama. Mongko ratu kuwi nggon tata krama, ratu nggon unggah-ungguh. Yen aku dadi ratu, apa ora rusak kawulaku mergo do tiru karo ratune sing ora duwe tata krama. Mula aku wegah dadi ratu. Ing ngangka loro, Werkudara kuwi duwe hukum. Hukume Werkudara piye? Utang nyawa, utang getih, nyaur getih. Mula yen nganti aku dadi ratu, aku nggunakake hukumku ning negara Ngastina
suwe-suwe aku kentekan kawulo. Lho, kok kentekan kawulo sebabe? Nek ono sing mateni marang sak pepadane mesti tak hukum pati. Nek ono sing gawe loro mesti tak hukum loro. Yen ono sing utang gede mesti tak hukum kudu sak traju lan sak bobot. Gandeng saiki menungso akeh-akeh wis kuncatan rasa kamanungsan. Nek dindi akeh sing padha memateni. Yen sing dadi ratu Werkudara kawulaku entek mergo tak hukum pati utang nyawa nyaur nyawa. Mula aku ora sagu dadi ratu. Wis aku tak kaya ngene wae. Ngono Werkudara. Yo, lah bener, bener. Malah tumrap aku apa kang dadi alasane Werkudara? Pawadane kok ora gelem dadi ratu kuwi bener. Lah nek ratu ora ngerti unggah-ungguh tata krama, ora ngerti tata susila, kawulane piye? Mongko ratu kuwi ora wong sing sinudarsana dening para kawula. Kaka Prabu kasinggihan. Lah menawi Werkudara mboten purun dados Nalindra, gumanti ka prabonipun Nyai Kalimataya. Menapa inggih Janaka ing kedah dados Nalindra? Sapa? Janaka. Wis aku ora cocok. Lho, Kaka Prabu kok mboten matuk? Wis, aku ora matuk, aku ora cocok. Nek Werkudara gelem dadi ratu wae nadan randhe unggah-ungguh, ora dadi tata krama, aku isih cocok, aku isih matuk. Nek Janaka sing tok dadekke ratu, aku ora cocok. Aku ora nayogyani. Sababipun menapa? Bosik to. Janaka iki pancen digdaya. Janaka iki dasare bagus. Tur dadi lelarange jagat lancuring bawana. Sapa sing ora ngerti kasekte ning Janaka? Kabeh wis padha ngerti. Ning Janaka kuwi duwe cacat sithik. Cacatipun Janaka, Janaka kuwi tukmis. Mekaten kok Prabu. Yen Janaka sing dadi ratu wah, iki engko malah kawulane padha elek kabeh, mergo nulat karo ratune sing raben. Mergo Janaka sithik-sithik anggere ana wong wedok ayu dipek. Ana wong wadon ayu dipek. Janaka kuwi aja kok wadon. Banci wis sok gelem. Kaka Prabu menika ngendikane pulo dumugi mriko-mriko. Lho nyatane kok aku tau karo Janaka foto karo wong wadon. Ketoke ayu bareng tak mat wah edan duwe kala menjing. Kaya ngono kok ya dilakoni. Mula aku nek si Adi ndapuk Janaka dadi ratu ning Ngastina aku ora matuk, aku ora gathuk. Janaka wonten dawuh. Aja lara atimu ya Dimas. Nyatanipun ngendikanipun Kakang Premban. Curiga nata menika saestu leres. Menawi ngantos kula ingkang dados Nalindra mangke malah repot kok Prabu. Kula mboten saged ngembat negari namung ngurusi dhateng garwa-garwa Madukara. Lah, wong bocahe wis nglenggono kok. Mongko sing jeneng ratu kuwi wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ning pundhake ratu. Ratu kuwi wong kang sinambiran pakaryan ngayomi lan mangku sagung para kawula dasih. Nek ratune wae repot ngurusi bojone sing pirang-pirang. Terus kaya ngopo kawulane aku tak takon. Mula nek Janaka sing tok dapuk dadi ratu aku ora matuk. Ih, Kaka Prabu mboten dados menapa. Nanging menawi sak mangke kula menika nuding dhateng kadang paduka pun nakula sedewa. Jer sak mangke Yai Neklos Dewa sampun pikantuk triman negari Mandaraka saking sawarga Kanjeng sinuwun Prabu Salyapati. Yo, lah saiki miturut pangandikan Yai Prabu Kresna piye? Nuwun sewu Kaka Prabu. Yai kula nyuwun pangapunten, Kaka Prabu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sareng paduka Yai Prabu paring pangandikan bilih badhe lengser keprabun. Tumunten kula nalika semantene mut dhateng sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar keprabun ing garing Ngastina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding wahyu Nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi wahyu Nalindra menika kala wau mboten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandeng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan seda wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna. Ingkang mijil ibu saking Wirata, bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negari Ngastina menika badhe pinardawa kamulyanipun, badhe runtumurun kamulyanipun negari Ngastina. Menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata, bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Mongko sareng kula petang ibu ingkang saking Wirata, bapa saking Pandhawa menika mboten sanget kejawi namung kula nuwun sewu. Wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sak mangke kedah dados Nalindra Yayi? Gosik. Gosik. Yayi aja kesusu.
ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe. Menawa gak kesawangan. Ya bener umpama sabdaning dewa ing ngendikake yen ibu saka Wirata, bapa saka Pandhawa. Kuwi pancen ora ana iku jaba mung si Parikesit sabab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Hyang Utari. Monggo Kanjeng Hyang Utari kuwi trah Wirata. Abimanyu trah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si Parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan Kakang Prabu. Ning bab Yuswa Kresna. Umure Parikesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Monggo sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara, dadi patuladane wong sak negara. Dadi conto wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon? Parikesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara Ngastina ki apa ya kelakon? Kakang Prabu. Nadyan Alindra ingkang nembe Yuswa tasih timur menika kedah wonten Alindra ingkang mangku tekesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Alindra menika kala wau. Gusti lah terus sing mangku? Miturut jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng Parikesit menika lan kedah momong dhateng Parikesit salaminipun dados Alindra namung paduka Kanjeng Kakang Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Hah? Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Iye, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggahne kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen ngomong kaya ngono apa ora? Mangkrin to, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong Parikesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maning dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa. Mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku Parikesit iki karepmu piye? Hm? Monggo Yayi Prabu Kalimatra sawise ning Sarana Prabon bakal mandita. Si Adi yo mesti bakal dadi pendhita. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa wa saka idemu. Kakang Prabu menika ngendika kok? Hm? Dewa wa kowe sing gawe. Dewa Kakang Prabu. Lah ya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takon, tak takonane tenan. Kakang Prabu, menawi ngaten Kakang Prabu sampun mboten tados kalian kula. Menawi ngaten Kakang Prabu sampun mboten percaya kalian ingkang Rai Pandrawati. Lho ora ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados Kakang Prabu ing kedah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menayai Prabu Kalimata yang ngestino sampun sarujuk Parikesit kajumenengaken Alindra inggih namung Parikesit menika inggih saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa Kakang Prabu. Kakang Prabu menawi mekaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye? Ya aku matuk. Aku melu. Aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna piye Yayi? Kakang Prabu mboten ateges kula menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kula. Menika babar pisan mboten. Namung gandheng sampun mekaten ngendikanipun Kakang Prabu Ndarawati. Estunipun kula namung dederek kersa paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Yayi Adipati nekula sedewa. Iye, kula namung kantun nderek. Iye, kula namung kantun nderek. Kakang Prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke Parikesit ing kedah jumreng Nalindra wonten negari Ngastina. Kakang Prabu curiga nata. Nggih. Para Pandhawa sampun sarujuk, para Pandhawa sampun matuk. Sak menika kula badhe nanting kalian paduka Kanjeng Kakang Prabu. Nggih, war nanting apa? Kakang Penemban sagah menapa mboten dados pamomonging Parikesit lenggah dampar Ngastina. Wah, jan. Ha, mboh aku ki tak leren to Kresna. Aku ki wis tuwa. Aku wis nglakoni pirang-pirang jaman. Mbok aku tak leren, aku tak nyawang karo Parikesit. Menawi Kakang Prabu mboten purun ateges Kakang Prabu mentala nyures dhateng turusipun para Pandhawa. Nyures dhateng turunipun para Pandhawa. Nanging menawi Kakang Prabu kersa tegesipun Kakang Prabu netepi dhateng kewajiban. Dados pundi? Wah, jan kowe iki akon ning jiat kowe iki. Ya wis, ya aku gelem mangku Parikesit dadi ratu ning negara Ngastina.
ning aku njaluk. Aku mau nek mesti ana derdah. Aku mau nek mesti ana peperangan. Mula aku njaluk pari kesit dadi ratu aku sing bakal momong. Ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa. Sing iso dirukunke, sing ora kena dirukunke kudu diilangake. Aku pengen pari kesit dadi ratu ngestina tentrem Gresna. Segera-segera yang bermono konco segera rake nawang sesongko Narendra Pekmarwa sing sang katriku mulung ing hong menawi namung menika ngendikanipun Kakang Prabu kula sagah. Lah nek saguh tindakno. Nggih, wis tak kendhawu Werkudara. Nggih. Putu-putumu klumpukno, biya warakno yen to parikesit bakal dadi Nalindra. Yen to Yai Prabu Kalimataya eyange bakal engser ke Prabun. Yo, wis tak kendhawu. Tantingen putu-putumu kabeh. Aja ning kemurina lan aja ning kenging ora nyarujuki lawan lenggaisi parikesit. Yo, mengko aku ingem bakal ngandani haru putu-putuku kabeh. Kejaba saka kuwi, putu-putumu kabeh kinen ngrondani negara Ngastina. Yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ingkang sajake arep gawe geger Rangkulen Dimas. Aja mbok salahke, aja mbok luputke ning kandhanana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina. Yo, ngesta kedhawu. Ewadene mbok rangkul ora kena berguguk nguntu wantun. Lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina. Wajib mbok adili anut hukuming Werkudara. Prastawa dawuh Kresna, kakangku aku njaluk pamit. Tak disiki metu njaba. Nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kagol kogelan atine yen to pari kesit dadi ratu ning negara Ngastina. Dimas Werkudara sing ati-ati. Werkudara sampun bidal
nedyong lempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos sing manahipun ing ngroko Indrawati. Kresna, wonten maring adhawuh. Kosik. Saksuwen aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana ing negara. Ngestina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werku Dara kok iki mau matur karo Yai Prabu Ndarawati tak nglumpukke putu-putuku. Werku Dara ki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwe men ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ning Cemara Sewu, mapan ning Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kok Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa Yoan. Inggih. Wah, dewa iki dawa kok sak penake dhewe to. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Kakang Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten Cinathet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mingsu Antarja iki. Ya anggape aku ki wong loro saudan telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing jangka wonten ing mriku Kakang Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna. Wonten dawuh. Aku ki menangan lho. Inggih kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk paitan. Aku ki menangan lho kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kakang Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milu jengaken Kakang Prabu sampun ngantos Kakang Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omongke sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kakang Prabu kula dipun pasrahi kedah padhasrana. Antarja pejah Kakang Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werku Dara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werku Dara pira? Iya peputranipun wayahipun Werku Dara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk ndek anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Segedhi. Sampun. Hmm, wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih, persis bapakne. Nek anane anake Garukaca, anakipun Garukaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Garukaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapakan. Wah edan. Lah nek ngono Werku Dara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip. Putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werku Dara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Ah. Janaka nggih ngaten, aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Pak? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, edian. Wah, nendini kok ting telecek. Koko Rabu, ing menapa maduka mboten paring pangandikan kalian kulo. Lari menika badhe kulo kukup. Asmbel, ora percaya. Kukup-kukup apa? Kuwi nek dinganani lagi kukup nek tok terlantarke ngono wis jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kuwi seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih. Seneng-senengi bokne ning kono nanggo japi anake ora gelem.
kula mboten ngertos anggenipun lair, nek ngerti lair ya tak kukup. Micak iya kowe. Budheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair wong sakrepe dhewe. Aku rasane. Nggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra, Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak pari kesit. Ya seminggu kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wela. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Kuwi ya persis Janaka. Menapa anakipun Janaka? Jebule dudu anak Irawan jebule. Wong ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu ndangak iki ngopo guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul yo anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjem niku mbakipun ngopo? Wong pendhita kok ngrembuke telenjam-telenjem. Koko Rabu, sak menika kula nyuwun dawuh. Iye, badhe nyuwun dawuh menapa? Gandeng nalindranipun sampun kecepeng, lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Dok nalika semanten kula tau tate nggayuh Wahyu Purba sejati. Inggih. Ing kedunungan cahyaning rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang Raka Indrawati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun parikesit menika kedah medal saking Turas Ndorowati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara inggih kasinggihan mekaten. Menawi ngaten kantun nderek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Arjuna kula nuwun paring adhaw. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu si parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dhawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negari Ngastina. Ya, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Yayi nek kula sedewa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun Kakang Kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati nek kula sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut kundur ngedaton jeluk saking dampar nggih napit gambaran Gading. Kadrang sangganing Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sampun ngampil pataraning Prabu. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Oh,
lagune lagu perjuangan ya, Mak. Lah iki soalé ulang tahun ya Korps Brimob no ya teng kaping 74 ya awak dhewe katimbalan sowan ana ing Mako Brimob Ngayu Jakarta kene ya matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Dansat Brimob sapa komisaris besar polisi menyane Bapak Nur Hudaya wo SIK ya sing wis keparang nimbali karo awake dhewe panjenengane luar biasa no luar biasa sebabe mataun-taun nuwun sewu Korps Brimob kene urung tahu arang-arang ana wayang ning bareng klebon panjenengane minangka Dansat Brimob langsung nimbali karo awake dhewe ya luar biasa lho ora kok jeneng aku iki kok kepiye-kepiye mboten ning ya penting panjenengane para bapak-bapak sing bareng minangka dadi anggota Brimob ya sing duwe moto sekali melangkah pantang menyerah ya sekali tampil harus berhasil kuwi Brimob no ya sing dadi cagak ketentremane bangsane awake dhewe iki para bapak-bapak sing lening Brimob kuwi ngendikane Pak Nur kae mau wis iso mematahkan persepsi masyarakat terhadap Brimob ya kadangkala tak andani wong bocah kowe arep dolanan ning latar iki kowe mikir ping 17 wong tuane. Ya, ning pidhatone Pak Nur mau luar biasa. Brimob kuwi papan kene iki ora nggon sing medeni, ning papan sing pancen Brimob kuwi dadi apa jenenge iki pendamping masyarakat, kancane masyarakat. Dengan catatan siji, ya. Aja nganti do melanggar hukum, taat karo hukum negara. Wis to, nggon kene iki dadi kancane masyarakat. Apa kelukusane masyarakat bakal dibantu dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing Brimob kene no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Ya. Arang-arang nuwun sewu, arang-arang Dansat kok tresna karo wayang. Panjenengan iki penggila wayang lho, no. Ya. Ketemu karo aku ning Kalimantan Timur. Nganti panjenengane besok saya oleh pindah di Jogja, saya langsung wayangan Mas Dino siap. Iya. Ngabari aku, saya pindah di Jogja jadi Dansat Brimob. Ale wayangan kapan, Bos? Oke, langsung ngono. Iya. Iya. Dilalah kok tanggal aku kebak. Kuwi jarene iki diaturi. Ternyata tanggalane Pak Sino sudah penuh. Pak Komandan ngono terus nglentret. Sedih kae. Terus moro dhewe ning nggon aku rawuh dhewe pokoknya ndak usah istirahat. Tanggal 19 ini dipakai untuk Brimob. Siap. 86. Aku yo. Iya. Wis ora iso gerak. Wah, saiki nek siap lah anane mung siap karo siap. Iya, didhawuhi ki ora entuk suwala. Iya. Didhawuhi ora entuk kok njur alasan werna-werna ya dhewe nek didhawuhi militer ya kudu militer no. Iya, siap ya Mak, siap. Mula bengi iki selamat ulang tahun kagem Brimob yang ke-74. Ya. Penyanyi Bapak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hudaya sing wis kepareng miwiti no. Muga-muga iki diteruske karo para-para dansat-dansat sesuk upama panjenengane wis ora lenggah ning kene kabeh isih tresna karo wayang. Ngono ya, Mak. Bismillah, muga-muga ya. Iya. Mergo kanthi cara hiburan masyarakat kene iki masyarakat terus terbiasa masuk ke komplek Brimob. Ya. Dadi ora wedi ora rumangsa angker ya ora rumangsa kepiye-kepiye nuwun sewu kadang kala ki ora kok perkara nggone ning delok nuwun sewu pasuryane bapak-bapak Brimob ki rak wis medeni sik to nak iya mau kemana Pak ngono ki wis watine entek wisan arep nunjuk mau ke tempat komandane kleru mau ke toilet lho ta ya mergo saking wedine iya saking gagape ya Mak ning saiki wis cair no, luar biasa ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan mergo sarana budaya ati kuwi luwih halus sarana budaya penggalih kuwi luwih sabar luwih ikhlas krana budaya kebak tata krama krana budaya kebak unggah-ungguh ya nadyan para bapak-bapak Brimob iki minangka sapu kawate bangsane awake dhewe ya ning nek penggalih kebak tata krama kemenggalih kebak unggah-ungguh penggalihe penuh dengan senyum kaya panjenengane Pak Nur iki mau ya luar biasa bakale caket karo para marga masyarakat sak kiwa tengene no ya ya ora mung sak kiwa tengene ning sak Ngayu Jakarta pancen ya bener ngono no ya ning nek nuwun sewu ya Mak iki mengulas
ora kok jeneng aku piye-piye. Kadang kula sok disoting nggon TV ngono kae. Nek dong menghalo demonstran-demonstran ngono kae. Aja tok salahke. Aja tok salahke. Jangan terus kowe mikir iki, wah brimope kejem ngene lho no. Lemepe bapak-bapak brimop le jaga iki esuk nganti tekan awan, seneke telat. Mangane telat. Kowe isih krungu swara sing ra penak. Lah kuwi sapa sing ora muntak? Ya. Kadang kala demonstran iki ya nyuarane ora penak. Le nyuara sak penake dhewe, mbandemi nganggo watu. Kene wis sabar, jane wis sabar no. Iya, ning ya kabeh iki karang menungso kedurungan ino lali salah apes lan mati sing wigati perkara kaya ngono iku rasa dilebokke ati. Ya. Pancen kewajibane dhewe-dhewe. Ya, kewajibane gawe tentrem negara kesatuan Republik Indonesia. Lan sing tak suwun ya kabeh bisa lancar no wiwit bengi iki tekan sak pengarepe Bapak Nur Hudaya pinaringono sehat ya pinaringono niring sambikala ya ngono ya Mak pinaringono tentrem penggalihe ya le ngasuh kesatuan Brimob ya cekat-ceket ya pancen bener ngono iya sembah nuwun tanpa pepindhan ulang tahun ke-74 ya aku jek kelingan biyen nonton wayang neng kene sing mayang bapakku. Oh. Aku jek cilik nganggo pit mini kali ndelok. Mbuh wis taun pira? Seprono sepira lagi iki nok. Ya, ya wis ora apa-apa. Bapak Nur Hudaya iki sing miwiti. Mohon izin Komandan Satuan Brimob Polda DIY, Bapak Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya SIK. Lho. Meng arep njaluk lagune dadak izin karo Pak Komisaris. Ya. Sugeng dalu Bapak Dalang, kula anggota Brimob Komisaris Polisi Bapak Warno menawi parang badhe nyekar nyidam sari. Nggih, matur sembah nuwun kagem hadiah ulang tahun Mako Brimob. Ya, sembah nuwun, Mak. Ya, Pak. Ki ana meneh. Heeh. Ki kok menggawa siji iki piye iki? Ya, alon-alon. Mengko mbok menawa urung teko. Kagem Pak Dalang nyuwun lagu Liwung. Tanda tangan anggota seksi logistik Sat Brimob. Ya, siap 86. Ya. Pokoke diaturake, Mak. Iki bintang tamune kudune loro kok ming teko siji iki sing siji langsung dilebokke pakunjaran apa piye iki? Nek ndi kancamu, Mbak? Ya, mbok kaya. Wah, lagi perjalanan mbok menawa. Ya. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Warno nggih. Ya, wah. Pak Warno cap. Nganti sok ora ketara le muni siap iso ora ketara saking cepete Pak Warno cap. Badhe nyekar nyidam sari sinambi ngentosi Mbak Apri Pak Warno. Nggih. Mohon izin kemudian Bapak Pak Kapolda, Bapak Kasat, Bapak-bapak beliau pejabat Polda dan semua penggemar Pak Sino Nugroho. Tepuk tangan dulu. Terima kasih. Wis. Iki penonton kesekak. Wis tenan yakin. Biasanya nek sik munggah ngene iki piyayi biasa. Iki oke sing do muni, wis gak nembang kesuwen. Saiki muni yo wis. Ora dipestol diasmu. Monia lagi. Iya. Tenan Pak, biasane nek sing minggah niku piyai biasa sing seneng budaya arep nembang wonten itu. Oh, aku suwang gak nembang. Saiki titeni wae tengah kono kae serso akeh banget. Yo gak nembang. Monggo Pak Warno. Radhi mriki kemawon, Pak. Tindakipun. Oh. Nggih. Nyuwun sewu, Pak Dalang, Pak Sino Nugroho. Kawula kersane mboten gemeter. Nyuwun pun dampingi kalian sinten? Warengono sepanjang masa menika kula mben nderek beliaunya Bapak almarhum Pak Parman. Nggih. Ibu Prastiwi, monggo. Wah. Ya, tepuk tangan. Ayo Pras. Jumenengke mawon. Pras kowe kowe anane ming sap.
Ampun dilebetke penggale lho Pak Warno. Mboten. Niku karang sembrono niku. Menika kan rumiyin nderek beliau almarhum Pak Parma. Nggih. Menika nderek Kang Putra. Sampun. Kok dhuwur nggih, Pak. Sampeyan iki gagah gedhe dhuwur kok ya mung milih 150 cm semono. Monggo. Monggo Pak Warno. Bawa rumiyin. Sangat kembawa. Nggih. Mangke kedangon artise ketelak. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Bawa mawon ajeng mawon nggih. Duh wong ayu semanten Pak Warno. Mboten nganggo bawa ning arah kersa. Nganggo kok kowe kok gawe peraturan dhewe. Mboten bawa Pak Seno, langsung mawon. Oh, kupinge iki lho. Sap. Parat. Ketoke milenial ning kupinge ora. Jane sampean pinter Pak Warno. Sampean milih sindan sing wani ngunek-unekke kula. Ya, mangga. Upama. Ya. Monggo, Pak. Monggo, Mbak. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang di dalam umpama sliramu mati wong manis aku kang akan lewati
Warno. Sampun, Pak. Sampun. Empun. Elah, empun to nggih. Monggo. Kowe tak gedhek cengelmu lho. Aja. Apa to menyangoni slamet kok seneng. Ayo, Pak. Konjur nguntit Pak Warno kaya anggap iki. Aku ngerti kowe ngarep njaluk saweran to kowe. Iya. Ora isin-isin kene-kene. Iya, isin karo Pak Nurudaya. Iya. Pancen yo bener kaya Mak. Iya, iki yo ana saka logistik Sat Brimob. Iya. Nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake mengko. Subagyo Brimob Gondo Wulung nyuwun tembang Caping Gunung salam PPKS. Oh iya. Pirang-pirang Mak Sugeng dalu Mbak Limbo macange kula nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang kepareng nyekar wae iki Mas diaturake. Sugeng tanggap parso kagem Brimob mugi-mugi makin jaya. Oh iya. Mas Anggoro Bayu. Iya Mak, layang pirang-pirang. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu bujange nderek tepang kula Pak Mulyono saking Putren menawi pareng ajeng nembang balen duet kali Bu Prastiwi matur nuwun. Bayen po balen? Iya, pirang-pirang ya Mak. Oh, gesek iki mau ana titipan ket sore mau ndak? Tak sak kok ilang kok ya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ora ana. Yo, Mbak Mimin, Mbak Apri sik di dawi supaya jumeneng. Yo. Ora nyono nek ketemu meneno mau mbengi wis ketemu saiki cek ketemu. Yo. Jodoh kali ya. Yo. Yo pancen ngono. Monggo, Mbak Mimin, Mbak Apri. Aturan Mas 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 ojo diplero Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Kowe ngopo e kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula iki ngoplok keweden. Keweden dredeg. Wis to, kowe engko jelas entuk bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya, kula iki nek kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan iki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono iki hawane kok gegaruk. Aku jane dadi le sak durunge memutuskan nopo kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok sing mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderekke Pak Seno ten anu Brimob, Brimob pun iki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono kuwi dadi. Aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku iki jek tom-tomen mudun panggung kok kudu ana. Mengke mang terketekan wingking lho kula. Ngapun. Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning Trangkeng wong loro. Sampeyan ki rak ngono sakniki rak ngono jeneng pejuang budaya. Oh, termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis panu bapak-bapak saka Brimob wis ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek mbiyen jaman-jaman seneng Mandala Kerida pancen yo iya. Ele Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to. Mandala Krida ki nggon piye to Lek kok aku ki ra ngerti. Nek aku ra ngerti, saiki aku lali. Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok nduk. Biyen, biyen kok wisata birahi. Kuwi nggon tempat olahraga ki lho maksude. Wisata pelantangan. Matur sembah nuwun Bapak Nur Hudaya nggih ngangge pareng. Sembah nuwun. Rawuhaken bekakas kalih menika wonten mriki bingah tanpa upami iki ling rangkul tenanan. Lho iya. Pak Nur ya wis preso. Panjenengane menika badhe. Napa, Pak? Wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih, gampil nggih. Njing napa? 2026. Wah, sesuk.
Sopo mambo iki wong lagi nyambut gawe kok ditelepon. Sik kula kura ya wong sasi sono pa telepon mung kono. Pak Nur menika sampun mriksa panjenengan menika penggiat budaya utawa pekerja seni. Dadi iso mbedakke wong panjenengan Pak Nur menika saben bengi menika mirsani streaming. Dadi wis ngerti karo Mbak Mimin Mbak Apri iki wis. Halo, assalamualaikum. Sapa Lek? Sapa? Si, wirujeng ta. Pak Jokowi. Nggih, menika Mimin Klaten. Nggih. Menika saged menginspirasi nggih leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Anu, Pak Jokowi tambal ban. Tak kira kudu Pak Joko Widodo kudu tambal ban tanggoku kok. Jokowi ono to. Jokowi ono nggih. Kaya nyaruske. Jokowi ono. Ora mudeng nek kene kaget nyambut. Iki perkara. Lho, kula niki. Lho, Pak Joko Jokowi presiden rak wonten Jakarta. Yeah. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya Pak Jokowi ana. Ngono teruske kok ya. Oh, lagi kan sing do midhangetake kok ya bingung. Nggih. Nyun sewu kala wingi wonten Istana Negara mboten saged suwan. Lah ngapa le? Ora dikon. Ya, nang kene protokoler kok ora dikon nak unu mah bedil. Ya, muga-muga tahun sesuk ya, Lek. Sugeng ambal warsa kagem Brimob ingkang angka 74. Matur sembah nuwun. Dipelopori panjenengan Bapak Nur Hudaya. Nggih. Ya mbiyen kerep aku sing kula menika sowan wonten Brimob nanging wonten Gondowulung. Nggih. Ya. Wonten mriki nembe Pak Nur Hudaya menika ingkang paring dawuh muga-muga sesuk Bapak dansap sak teruse sing kepareng rawuh ana kene tetep neruske Pak Nur Hudaya nggone tresna karo budaya. Amin. Dono rasa nglipur warga ya, Nduk. Iya, Lek. Mergo mau Pak Nur Hudaya wis paring pangandikan. Ngendika pripun? Komplek ini jangan dijadikan tempat yang mengerikan atau menakutkan, tapi komplek ini memang untuk masyarakat. Ini milik masyarakat. Masyarakat itu harus dekat dengan Brimob. Mergo Brimob kuwi teman masyarakat utawa sing bakal melindungi masyarakat. Iya, ngono. Dadi sesuk pamak dhewe tanggapan ning yojo ki kewengen iso nginep kene. Nginep kene. Nginep kene barak mburi kene. Sahabat masyarakat. Oh, wis disiapke kok mburi kono kae. Sapa wis dududui niki calone nggone Mbak Mimin Mbak Apri. Napa niku? Wah, wong anu napa jadi tempat tidure cor-coran. Neng kono kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam kok koyo hotel kok ora apa-apa kamar. Kamar mandi dalam ning pagere teralis ki. Lah ngopo? Oh, lanan kuwi iki. Kaya-kaya mangkene C matur sembah nuwun Bapak sampun diakomodir satemah kula kalian rayi kula saged silaturahim wonten Brimob mriki nggih. Mugi-mugi kok lumintu taun ngajeng dawuh malih. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo Apri. Ora kudu kanca liyane ya eto. Ya, dadi iki ya mung luweh prayoga ki nek ndereke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane ra ya kurang total. Eh, iki cedhak omahku lho. Mboten napa-napa malah disekseke tangga tepar ra masalah. Ora perkara tangga tepar. Iki son iki nek nganti tekan omahku mung kidul mandhara pedang ngono. Nggih. Monggo mamakku ki nang ngarepan karo ngrungokke nek nganti lho anakku dadi ngrabeni banci. Nek nganti sok kowe tak ajiar tenan ya. Iya ya critane ya ngono kuwi. Nggih mboten rabeni ora Mak Mimin kae ora tak rabi. Aku ngerti nek Mimin kae sejatine iki ora wedok sejati. Mung aku men rumakete kekadangan wong dhisik kae iki langganan. Ngoten kok mboten malah labasane kan ya anu ngoten lho. Kan beda lho. Mosok Pak Seno langganan ta lek ngantek duwe member kok ngono kuwi. Gue ngantek beli 10 gratis 1 kali. Kok kaya apa beli 10 gratis 1? Ora nduk kuwi masa-masa kebodohan masa jahiliyah sing kudu ditinggalke awake dhewe. Masa lalu bukan untuk paribasan nggo monggo kaca benggala aja ngantek dibaleni. Kejaba nek kepepet ra ya. Ora. Mbak Mimi itu sadar bahwa apa yang dikerjakan dulu itu tidak benar. Tidak benar. Saat ini Mbak Mimin tetek pun mboten kok. Ora. Teng Bang Jo nggih mboten. Wis ora Bang Joku wis ora. Nah, saiki online. Gagas malah online. Online mah mboten kanginan, ora nganggo masuk angin, ora mambu solar, modele transfer kok sakniki. Iya. Ada ucapan untuk ulang tahun ke anu Mako Brimob mriki. Ya, Satuan Brimob Polda DIY. Ya, monggo. Kudu mampu mengatakan sesuatu untuk membangkitkan semangat. Ya.
kesatria yang selalu setia untuk rakyatnya. Betul. Selalu siap sedia untuk rakyatnya, selalu mengayomi dan juga melindungi. Nah, wis untuk aku Brimob tahun ini, engko nek tahun ngarep diundang meneh, engko luwih akeh meneh. Brimob Brimob itu tidak untuk ditakuti. Nah, Brimob itu mengayomi masyarakat. Terbukti kaya dhewe saiki suwantene ya wis rawedi. Wis rawedi. Nek cara dhisik ra Karmono ora kaya mlebu kandang macan, ternyata yuk luar biasa sambutane. Ibu-ibu ingkang kalau mau badhe foto mangke nenggo Dedek Mimin nggih, nggih. Nek siluman kan bar jam 12 rubah, nek kula mboten tetep cantik. Sekarang itu sudah menjadi teman. Biyen sampean meruh apa? Menapa? Mobil barakuda ngonten lho mlayu sandale dicangkring. Gua langsung cincin sipatku nyanteni kula dhisik. Lek sukimen langsung ndelik teng gorong-gorong dhisik niku. Dan saiki wis mboten. Mboten. Sinambi ngaturaken Mbak tetembangan. Yo. Oke sing padha kepareng nyuwun. Mbak Mimin Mbak Apri badhe ngaturaken menapa? Pamundutanipun menapa kemawon? Kathah sanget menika. Yo. Ah, ingkang Camping Gunung rumiyin, Mbak. Ah, Camping Gunung Jenggleng. Yo, Jenggleng saking Mas Bagyo Brimob Gondo Bulung nyuwun tembang Camping Gunung. Bu yo, salam PBKS matur sembah nuwun. Diaturake mereka ugi wonten saking Pak Tristianto Klaten. Oh ngaten. Ya nyuwun Camping Gunung, Bu yo. Nggih, dipun aturaken. Aku sing bawa sampean Jenggleng ya, Le. Heeh, anak. Saben bengi nyawa ku dimatke. Lah wis lebmu bawa wis pas gonggongan kok. Siji, loro, telu. Nah. Sing mbokno iki kudune ora sing ngendang. Nah, nglimpe. Nglimpe. Ora etuk lawang buri, etuk lawang arep, lawang arep, ngarep, lawang buri. Nglimpe kulino. Sing dimatke le tenan lho. Oh, dados kula manut Mbak Cangi. Manut Mbak Cangi. Ya manut sampean karo kanu karo pengrawit kok. Oh, nggih, kanca-kanca, monggo warga laras. Kersanipun enten chemistry eye contact, Mas. Nah. Apa? Anu tat anu mata ke mata iki lho, Mas. Eye contact. Eye contact. Bener to, Mbak? Sok Inggris api ra mudeng. Yen memajang hamung karo janur kuning. Yo. Ayo. Nyun sewu menika reptanipun Mbah Gesang menika sae lho. Nggih. Kok dipermainkan kaya ngene iki ra ngurmati seni Mas. Lah panesu ta. Ayo iki mau kendhane jenggleng ayo. Jirolu. Gleng. Piye ta? Sing jenggleng iki kudu tutuke Mas Mantri, kok gleng tutuke. Gamelane ditabuh bareng-bareng. Ngono kuwi garek wong-wongane. Nyoba kene ya sing jenggleng ya. Janur kuning. Sip. Mumbul penak gleng. Apa mergo aku sing ra mudeng apa pancen kono sing Lah mulo ngono kuwi karep. Mas Mantri, Mas Heru, kanca-kanca, Pak Geter. Dole Bima. Semangat dole. Wis pulih to, wis sehat. Heeh.